Panjenengan sinten? Yen kowe durung tepung karo aku, ulun iki dewaning samudra. Ulun Pukulun Sang Hyang Baruna. Wo, Pukulun Bathara Baruna. Ya. Kok wujude sawer? Ya, pancen aku wujud naga. Weh, lah pancen digdaya tenan. Ya, Bagong. Kok kula iso ngambegan teng banyu? Merga saka daya ulun jeneng kita sayekti ulun bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita. Pitulungan menapa, Pukulun? Bagong, nun, kowe wong ora salah, kowe wong ora luput, dandani wujud brahmana. Mengko manut lan panjenengan ulun. Wit. Kula? Iya. Ajeng didandani kaya pendhita? Iya. Nah ngoten kula nyuwun dipun dandani kaya Begawan Durna. Aja. Mengko ndak padha karo Durna. Pokoke kita manut ulun. Nun nggih. Kula nderek paduka Pukulun. Ya, Bagong. Sarating mandam sumula madangi jroning pasarean. Ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngrengeng. Sang Dyamanah hengkung sumungkem guling. Kundang kancing langit kelap-lapaton lirkin sanging risang mawe gandrung. Bagong, wonten sewu. Wah, dandani ya tuwek. Arepku ki dadi nom ngono lho. Ora kena kudu ngono wujud kita. Nggih, kowe nganggo jeneng utawa peparab Begawan Gada Githik. Wah, wis wis. Jeneng ya elek, rupa ya elek. Ulun paringi pusaka.